Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Terus pundi kabare? Saya nggih tasih semangat nggih anginipun sinau basa Jawi. Nggih. Saderengipun pasinaon dinten menika kawiwitan, sumangga dedonga sesarengan rumiyin. Dedonga kawiwitan. Dedonga purna. Nggih. Dinten menika Ibu badhe maringi pasinaon bab omah adat Jawa Timur. Wonten ingkang semerap omah adat Jawa Timur menika menapa? Nggih, leres joglo. Nah, joglo menika jinisipun kathah. Wonten ingkang semerap jinisipun menapa kemawon? Nggih, leres. Wonten joglo ageng, joglo situ bondo, lan sami tertentu. Nggih. Menika gambaranipun saking joglo situ bondo. Ingat nggih? Nggih. Wonten ugi joglo ageng. Joglo ageng menika joglo ingkang padatanipun dipun gadahi kalian tiang-tiang ingkang sugih kados mekaten terus ageng. Kados jenenge nggih, ageng menika ageng gedhe ngoten. Nggih. Ananging saderengipun ngancik bab omah adat Jawa Timur, Ibu badhe njlentrehaken rumiyin bab deskripsi awit supados anggenipun nyusun deskripsi babagan omah adat Jawa Timur menika saged lancar nggih. Deskripsi menika saking tembung bahasa Inggris description. Semerap nggih. Karangan deskripsi menika karangan ingkang duweni ancas utawi tujuan nggambarake objek utawi barang kanthi jelas marang pamaca. Nah, miturut KBBI, deskripsi menika nggambaraken sawijining barang utawi objek kanthi tembung-tembung ingkang jelas marang pamaca lan pawaca. Nah, dene titikanipun paragraf deskripsi inggih menika setunggal. Menehi gambaran. Kula tulis rumiyin nggih titikane mangke Ibu jelaskan. Menehi gambaran. Kaping kalih gambaran. Oke. Kanthi panca indra. Duweni ancas utawi tujuan supaya pamaca kaya-kaya weruh. Nah, papanipun boten cekap namung kita kemawon mangke ingkang sisanipun kula tulis malih nggih. Titikanipun karangan deskripsi inggih menika setunggal menehi gambaran. Terus menehi gambaran sawijining barang panggonan utawi susana terus kados contoh ngeten nggih. Menika papan, karangan deskripsi papan lah. Papan menika bentukane pripun? Sipate pripun? Warnanipun pripun? Lah menika menehi gambaran. Lajeng gambaran dilakokake kanthi panca indra. Gambaran dilakokake kanthi panca indra iku menika wujud objek menika saged dipun pirsa, saged dipun weruhi kanthi mripat menawi babagan panganan menika rasane saged dipun kecap kados mekaten. Terus kaya-kaya
pamaca menika saged weruh, saged krungu, ugi saged ngrasakake menapa ingkang dipun deskripsiaken kaliyan panulis. Lajeng ingkang nomor 3 duweni ancas utawi tujuan supaya pamaca kaya-kaya weruh nggih. Kados niku wau menawi gambaraken papan nggih. Kaya-kaya para siswa saged tingali papan menika disebut warnane napa, ngoten menika jenenge teks karangan deskripsi, nggih. Lajeng nomor sekawan menehi penjelasan mengenai sawijining objek kang dideskripsiake. Lajeng bisa awujud warna, sifat, ukuran lan liyan-liyane. Lah kados ngaten nggih. Terus menawi deskripsi papan menika warnane, ukurane menika dipun jlentrehake wonten ing karangan deskripsi. Terus objek menika dipun gambaraken kanthi jelas wonten ing teks deskripsi. Dene jenis-jenis karangan deskripsi. Langsung nggih. Jenis-jenis karangan deskripsi. Jenisnya menika wonten kalih. Ingkang nomor setunggal menika bentuk apunten. Deskripsi ekspositori. Lajeng ingkang kaping kalih deskripsi impresioatis. Terus jenisipun wonten kalih deskripsi ekspositori kalian deskripsi impresioatis. Menapa menika deskripsi ekspositori? Deskripsi ekspositori inggih menika karangan kang logis. Karangan biasanya menika minangka daftar rincian utawi bab-bab wigati kang disusun miturut sistem lan urut-urutane logis. Objek kang diteliti ngoten nggih. Lajeng deskripsi impresioatis. Deskripsi impresioatis inggih menika karangan kang nggambarake impresi panulis utawa panulis ingkang ngrembaka karangan kasebut kanggo netralaken pamacane ngoten nggih. Dene deskripsi impresioatis menika luwih munjulaken marang impresi utawa pamireng bisa ngrasakake dhewe. Nah, menika nglakokaken observasi. Terus pamireng utawi pamaca paningal niku wau nindakaken observasi kangge meruhi objek. Nah, menika bab deskripsi. Wonten ingkang badhe nyuwun pirsa bab karangan deskripsi. Semoga wonten nggih. Nggih. Menawi mboten wonten ibu lajengaken babagan omah adat Jawa Timur. Nah, nika ibu gadhah video saged dipun semak bareng-bareng nggih. Menawi wonten ingkang wigati nggih dipun catet, menawi mboten nggih saya kesenipun panjenengan sedaya. Nika nggih videone saged dipun tingali. Nah, nika kompetensi dasar ibu wau supe wonten majeng pembelajaran boten ngandharake bab kompetisi dasar kalian indikator. Terus kompetisi dasar pasinan dinten menika inggih menika menelaah teks deskriptif tentang rumah adat Jawa. Nah, terus napa kok sinau bab deskripsi rumiyin? Nah, menika kangge dasar panjenengan sedaya nyusun teks deskripsi. Kados mekaten teks deskripsi mliginipun babagan omah adat Jawa Timur. Nah, ajeng menanggapi dan menceritakan kembali isi teks deskriptif tentang rumah adat Jawa. Terus mangke wonten ing ringking pasinaon nika mangke ibu nunjuk salah setunggaling mahasiswa
siswa ngapunten. Njenengan salah satunggaling siswa kangge majeng wonten kelas. Indikator ingkang sepisan, siswa bisa nyebutake jenis-jenis omah adat ing Jawa Timur. Mangke dipun jlentrehake ning mriki jenis-jenisipun menapa kemawon saged dicatet. Siswa bisa kaping kalih, siswa bisa njlentrehake perangan omah adat Jawa Timur. Lajeng kaping 3 kecepatan nih. Lajeng kaping 3 siswa bisa nggawe paragraf deskripsi babagan omah adat Jawa Timur. Lah nika saged damel paragraf deskripsi. Lah nika sampun dipun andharaken materi ini. Mangke saged dipun terapaken wonten ing omah adat Jawa Timur. Saged dipun simak nggih. Menawi kecepatan sanjang nggih, awit Ibu Ndamli menika menyesuaikan waktu, terus video menika nggih terbatas. Nah, menika sampun dipun jlentrehake ing Jawa Timur. Bangunan iki umumé digawe saka kayu jati. Nah, omah joglo menika padatanipun dibangun saka wit jati. Ing napa awit wit jati menika kuat. Terus menawi ndamel pondasi omah menika saged kokoh. Nah, menika jenisipun omah joglo. Nah, stop nggih. Menika wonten joglo Hageng, menika leres, joglo Sinom, joglo Pengrawit ugi joglo Situbondo. Lah, joglo Hageng menika joglo ingkang ageng, joglo ingkang padatanipun dipun duweni kaliyan tiang-tiang ingkang misuwur, pejabat-pejabat ngoten menika. Lajeng joglo Sinom. Nah, joglo Sinom menika joglo ingkang radi alit, jenenge wae Sinom nggih ya. Mestine enom ngoten. Kasaranipun ngoten. Lajeng joglo Pengrawit. Nah, joglo Pengrawit iki biasane ing ngajeng iku wonten panggonan khusus ingkang kangge pengrawit. Joglo Situbondo. Nah, joglo Situbondo menika jenenge wae joglo Situbondo. Pastine menika wonten ing Situbondo. Perangan ruangan. Menika perangan ruangan. Pendopo kang megah kanggo nampa tamu. Lah menika padatanipun wonten ing joglo Hageng, pendopo-pendopo mekaten kanggo nampa tamu padatanipun. Lajeng pinggitan utawi ruang tengah kanggo nanggap wayang kulit. Niki ugi sami menawi joglo Hageng nggih kedah wonten niki kangge nanggap wayang ngoten. Lajeng emperan biasane kanggo dolanan bocah-bocah ngoten nggih. Lajeng omah jero. Omah jero menika padatanipun asipat privatif utawi boten angsal iki menawi boten tepang. Menawi wonten tamu asing menika boten angsal dipunlebetaken wonten omah jero. Dados menika ateges ruang tengah. Dados napa nggih? Ruang keluarga ngoten. Menawi wonten ing Bahasa Indonesia menika ruang keluarga ngoten. Wonten omah jero menika kaperang malih dados 3. Inggih menika sentong kiwa, sentong tengah, kaliyan sentong tengah. Biasane sentong
kiwa menika kamar, sentang tengen kamar, sentang tengah menika menika wonten kamar ugi, ananging kamare radi megah menawi sentang tengah ngoten. Sentang kiwa kaliyan sentang tengen menika ugi saged dipun ginakaken dapur ngoten pawon istilahé. Lajeng gandok utawi pedang. Lah biasane kakas-kakas ingkang boten kanggo menika dipun salap wonten pedang. Menika joglo menika nggadahi gandok utawi pedang. Sampun cekap. Boten kata-kata nggih. Nggih. Nah, menika wonten penugasan. Penugasanipun terus pundi sagedipun serat wonten bukunipun piyambak-piyambak. Nah, ingkang nomor setunggal sagedipun serat nggih. Sebutna jenis-jenise omah joglo Jawa Timur. Lah menika sampun nggih niku wau. Wonten pinten? Nggih, sekawan. Sagedipun serat. Lajeng kaping kalih kepriye perangan ruangan omah joglo Jawa Timur. Lah niku wau sampun mangertos nggih terangane napa kemawon niku wau? Nggih, wonten gandok, nggih wonten pawon nggih pun. Sakersanipun jenengan serat. Nah, ingkang kaping 3 menika gayut kaliyan deskripsi menika gawea paragraf deskripsi saka bab omah adat Jawa Timur kang wis diandharake mau. Terus saged nyusun teks deskripsi ada dasar titikanipun ingkang sampun ibu andharaken niku wau. Tasih kemudian mene gambaran, duweni ancas tujuan, gambaraken warna, gambaraken sifat. Nah, kados mekaten menika namanipun teks deskripsi. Terus mendeskripsikan suatu barang kanthi jelas lan tarwaca. Terus kaya-kaya panjenengan menika ningali omahe. Tes deskripsi mekaten. Saged nggih? Sugeng makarya. Sampun? Nggih. Sampun nggih? Sampun? Sedaya sampun? Garape? Nggih. Menawi sampun sumangga dipun koreksi bareng-bareng. Niku nggih dipun tukaraken kalian kanca sebangku nggih supados saged dipun koreksi sareng-sareng. Nggih, sumangga. Nggih. Nggih. Pitakenan nomor setunggal niku wau napa? Nggih, sebutna jenis-jenise omah adat ing Jawa Timur. Sinten ingkang saged dipikir? Nggih, nggih. Semoga. Nggih. Joglo Sinom, joglo Pengrawit, joglo Hageng kaliyan joglo Situbondo. Leres menika. Bentar. Lajeng pitakonan nomor kalih sinten ingkang purun mangsuli? Nggih, semoga. Leres, emperan leres, omah jero leres, lajeng nggih sentong, nggih gandok utawi pedang nggih leres.
ingkang kaping 3 menika nggawa paragraf deskripsi bab omah atau Jawa Timur kami sudah ndaraken olah. Menika sinten ingkang badhe majeng? Sinten ingkang badhe majeng ayo? Sinten ingkang wonten majeng maosaken kasile garapane mau babagan teks deskripsi. Sinten? Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para kanca. Kula Dewi Rifa Anggraini badhe maosaken asil garapan niku wau. Omah joglo Jawa Timur. Ing Jawa Timur, wangunan joglo umume digawe saka kayu jati. Omah joglo nduweni ciri khas yaiku payone kang dhuwur. Ing jaman saiki wis arang banget ditemokake omah wangun joglo. Omah joglo kagolong kuno ing jaman saiki. Biasane omah joglo iku ana gebyoke kanggo pepaes. Omah joglo dumadi saka rong perangan, yaiku pendopo lan dalem. Bagian pendopo arupa bagian ngarep sing duweni ruangan jembar tanpa sekat-sekat. Biasane dipigunakake kanggo nampa tamu utawi ruang dolanan bocah-bocah lan ruangan liya sing sipate luwih pribadi. Ciri-ciri wangunan joglo ya kuwi bagian payon pendopone dhuwur kaya gunung. Joglo ing Jawa Timur jinise ana papat. Ya kuwi joglo Hageng, joglo Sinom, joglo Pengrawit lan joglo Situbondo. Perangan omah adat Jawa Timur yaiku pendopo, pringgitan, emperan, omah jero lan gandok utawi gudang. Katen termohon. Matur nuwun, paring tepuk tangan. Nika sampun wonten majeng nika hebat. Lajeng sampun mangertos nggih menapa niku wau teks deskripsi babagan omah adat Jawa Timur, perangane, jenis-jenise sampun mangertos sedaya nggih. Nggih. Menawi mangke pertemuan salajengipun Ibu taken malih saged mangsuli nggih. Kasih kemutan nggih. Nggih. Nggih, menawi mekaten pasinaon dinten menika cekap rumiyin awit wektunipun sampun telas. Terus pasinaon dinten menika supados saged mupangati kangge kita sedaya bab deskripsi kalian bab omah adat Jawa Timur. Cekap semanten saderengipun pasinaon dinten menika dipun pungkasi. Semoga diterima sesarengan dunia kawitan. Pernah nggih matur nuwun saking Ibu mbok menawi wonten kalepatan Ibu nyuwun banget. Nggih. Sugeng pepanggihan wonten ing pertemuan salajengipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum.